sing medhun malah Walid. Jadi lah kula niku gujuke nonton apa bah enek film terbaru apa jenenge Walid. Jadi iki ya Allah bojo wis papat isih kurang lah. Wong kene yo enek sing bojone akeh. Endi wonge? Ora enek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki udane ket wau. Tapi lebih baik terjebak hujan daripada terjebak rasa nyaman tapi hanya dianggap kawan. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Dzuribat alaihim mudzilatu aina masukifu illa bihabli minallah wa habli minan nas. Al-ayah Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Nggih ingkang kula hormati para alim, kiai, bunyai, ustad, ustadzah, sesepuh bini sepuh ingkang kula bektosi, ingkang kula hormati saking jajaran Forkom Pinjam Kecamatan napa? Nggih. Lah mboten wonten tulisane. Kedahe panitia niku nak niki diparingi sinten mawon sing rawuh. Niki mboten enten blas. Kula nggih mboten hafal. Nggih ingkang Allah hormati saking jajaran Forkom Pinjam Kecamatan Ndongko. Ndongko kali Ndongko niku bedane napa? Tulisane padha napa mboten? Tulisane sami. Nggih, niku kata Kakang Adi. Nggih, ingkang Allah hormati segenap jajaran Forkom Pinjam Kecamatan Ndongko. Nggih. Kecamatan Ndongko alhamdulillah dalu niki saking Pak Camat napa Bu Camat? Bu Camat alhamdulillah saking Babinsa, saking Polsek maupun saking Koramil. Nggih alhamdulillah dalu niki rawuh. Mugi-mugi estu kempal kula lan panjenengan sami dalu niki dalam rangka pengajian halal bihalal persada lor munjung. Laras kok koyok desaku toh? Desaku niku namine Manjung, nak mriki nggih toh? Kita yo Kakang Adi. Nggih. Nggih tepuk tangan riyen luar biasa niki. Dados nopo awake dhewe kok dadak ngenekne halal bihalal. Nggih, awake dhewe nopo kok dadak nopo ngenekne halal bihalal. Padahal nyuwun pangapunten halal bihalal niki piyambak niki bahasa Arab tapi ning Arab mboten wonten. Jadi niki bahasa Arab tapi ning Arab mboten wonten. Lah kok saged ngoten pripun, Mbah? Nggih. Keranten ulama dhewe, mbah-mbahe dhewe, kiai-kiyaine dhewe niku mikire tebih. Keranten menapa? Keranten Gusti Allah dawuh dzuribat alaihimudz zilatu aina masukifu illa bihabli minallah wa habli minan nas.
Sejatine donya niki dihinakne. Berarti nopo nak awake dhewe niki donya dihinake, mesti kiai-kiai dhewe mikir piye carane tiang-tiang munjung leres. Tiang-tiang munjung mriki kersane dimulyakne Gusti Allah pripun. Dene iki lho. Makane nopo konsep awake dhewe kudu saged nopo jagi hablu minallah maupun hablu minannas. Keranten ayat kala wau mboten saged dipenggal, namung sae tok karo Gusti Allah, tapi karo tangga teparo ora takokan, karo bojo anane padu wae teng mriki kalih Gusti Allah bakal dihinake. Tiyang mriki nggih enten sing karo tangga ora tau tekokan nggih enten. Wonge ya teko mendhi krudunge ireng. Tapi sing coklat keteke luwih parah. Ben. Dados teng mriku niku lha pripun bah konsep ben dimulyakne Gusti Allah niki pripun? Pramila awake dhewe kon jaga hubungane awake dhewe teng ngarsanipun Allah lan ken jaga hubungan awake dhewe teng makhluk-makhluke Gusti Allah. Kalau wingi awake dhewe sampun nindakake siam sing poso tapi gini mboten keranten kathah bocah-bocah nom niki lho niku prinsipe saore melu pemerintah ternyata bukone melu bocah tiyang mriki nggih enten wonge ya teko ndi wonge tak sangonane iya. Dadi ning omah yo sahur melu sahur teko sekolahan iki lho mokah. Makane nyuwun pangapunten awake dhewe kon poso niki nggih. Niki estu sing ganjar langsung Gusti Allah mawi awake dhewe salat niku para malaikat pirsa ganjarane sepira. Tapi mawi poso niku langsung urusane Gusti makane istimewa. Ya muga-muga awake dhewe wingi sampun ngentung sampun poso muga-muga estu posone dhewe kaya dene posone ula apa dene posone kupu niki lho. Dados suwun pangapunten Ibu Bapak, berarti konsep kon jaga hubungan saya kalih Gusti Allah niki pripun lho. Konsep awake dhewe kon jaga hubungan kalih Gusti Allah niki Gusti Allah dawuh melih qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. He wong munjung nak awakmu pengen oleh ridhaku cintaku syaratnya kowe kudu cinta dhisik karo kekasihku, kudu gelem nyonto kekasihku baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kon nyonto awake dhewe. Lah napa bakok dadak awake dhewe kon nyonto Kanjeng Nabi Muhammad? Nggih, keranten Kanjeng Nabi Muhammad adalah nabi penyempurna di antara kesempurnaan yang ada. Allah sholli ala Muhammad. Allah sholli ala Muhammad. Wong munjung ora bakal diciptakake Gusti Allah. Lho estu niki laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflak. Jadi nak ora krono Kanjeng Nabi Muhammad awake dhewe ora bakal diciptakne dene Gusti. Makane Kanjeng Nabi Muhammad sayyidil awalin wal akhirin, yo sing awal yo sing akhir niki lho. Makane urip niku kon nyonto Kanjeng Nabi, carane njaga hubungan saya kalih Gusti Allah contonen Kanjeng Nabi. Jadi Gusti Allah dawuh perintah ora mur perintah tok tapi dikai tulodo. Tulodone sinten? Baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kon poso sami mboten namung wajib tok, keranten siam niki termasuk rukun Islam. Gina apa mboten? Gina mboten? Teng mriki niki kon nyonto carane hubungan kalih Gusti Allah sae niki piye? Oh Kanjeng Nabi nggih salat, oh Kanjeng Nabi nggih poso. Teng
mriki awake dhewe kan nyonto. Allah sholli ala Muhammad. Allah sholli ala Muhammad. Makane dalu niki monggo sareng-sareng dibuka acara dalu niki kanthi awake dhewe salam rumiyin kalih Kanjeng Nabi. Ngoten nggih. Muga-muga kanthi salam kula lan panjenengan sami estu tansah pinaringan syafaatipun, estu sing dadi hajat panjenengan sedaya kabul kabeh hajate. Sing peteng-peteng uripe balik kok kene kanthi syafaat Kanjeng Nabi Muhammad padang uripe. Yo, tangan loro diangkat sing dhuwur sik coba. Niki pun dados kabeh dereng mau. Ya. Tapi dalane jenengan apik nggih. Nggih Bu Camat. Kula wau mikir niki Indonesia napa mboten aku. Nggih. Ya, tangannya diangkat sing dhuwur nggih. Monggo. Derene Abang nggih. Salam rin kali Kanjeng Nabi. Pokok sing gelem ngangkat tangane stroke ilang. Lha iki tenanan kula jamin sing gelem ngangkat tangan ra bakal kena stroke. Soale wong stroke ra mung iso ngangkat tangan. Lah. Ya, yuk. Derene salam ala Abah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Tangannya diangkat. Yuk Nabi akhir zaman mas sing rebana. Allah sholli ala Muhammad. Allah sholli ala Muhammad. Lanjut napa rampung? Lanjut. Kok sambira iki engko? Bon. Nggih. Dadi awake dhewe niki nggih. Awake dhewe niki ben oleh ridhane Allah, cintane Allah, syarate awake dhewe kudu gelem cinta, kudu gelem nyonto baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah wujud cintane dhewe pripun Mbah teng Kanjeng Nabi? Nak wong cinta niku kudu sering nyebut asmane. Allah sholli ala Muhammad. Dadi kedahe pripun? Man ahabba sayan aksara min dzikrihi. Dadi nak wong cinta niku kudu sering nyebut asmane. Makane awake dhewe kon ngatah-ngatahne anggene maca Kerana apa? Inna awalan nasi biyaumil qiyamah aktsaruhum alayya sholatan. Jadi wong sing paling utama benjing sing cedhak kali Kanjeng Nabi, sing bareng Kanjeng Nabi teng swargane Gusti Allah ya kuwi wong sing paling akeh maca sholawat niki istimewa. Makane dekengane niki langsung pusat. Allah sholli ala Muhammad. Bah, lah nopo namung nyebut tok, Bah? Nopo kula namung sholawatan tok? Mboten. Awake dhewe kudu gelem itba'i sunnati, nyonto sunnah-sunnahe Kanjeng, nyonto sunnahe Kanjeng. Oh, mawi perbuatane Kanjeng Nabi niki diwastani sunnah fiqliyah. Oh, mawi dawe Kanjeng Nabi niki diwastani sunnah qauliyah. Tapi ono salah siji sunnah Kanjeng Nabi yo orang lakoni, Kanjeng Nabi ora dawuh, tapi Kanjeng Nabi ridho niku diwastani sunnah takriri. Sunnah napa Bu? Sunnah napa? Takriri. Contone Bah, contone sahabat Bilal. Bilal niku sendal sampai teng swarga ditangleti dening Kanjeng Nabi. Hei Bilal, amalanmu apa kok sendalmu sampai teng swargane Gusti Allah? Bibar niku Bilal matur, ya Rasulullah, dalam setiap bibar wudu, dalam sholat sunnah 2 rakaat, sholat sunnah syukrul wudu, sholat sunnah syukrul
wudu, sholat sunah wudu. Kanjeng Nabi orang kei contoh, Kanjeng Nabi ora dawuh, tapi Kanjeng Nabi ridho. Kanjeng Nabi napa? Berarti garis besare nopo, Bah? Ora kudu kabeh dilakoni Nabi. Niki lho. Lah panjenengan jare peh ora dilakoni Nabi bid'ah. Iya apa ora? Iya apa ora? Lho niki lho. Dados teng mriku niku kedah dipahami. Sunnah niki enten jenenge sunnah takriri. Sunnah napa? Takriri. Lho, kaya ngeten niki sami. Wong pengajian nglumpukne tiyang kathah ngeten niki. Niki namine sunnah takriri. Kranten napa? Awake dhewe nak njaluk dhewean beda karo njaluk tiyang kathah. Gusti Allah luweh pirsa, oh painem ya Allah. Nganti direwangi nglesot-nglesot ning ngarepan udan-udan. Yo. Tapi nak awak dhewe njaluk tiyang kathah niki lho Gusti Allah luweh mirsani. Kranten napa? Sejatine udan niki namung sak meten tok. Niki Bu, rumiyin Kanjeng Nabi lewat kalih malaikat Jibril, wonten malaikat sing tangane enek 1000, drijine niku enten 1000. Ditangleti dene Kanjeng Nabi. Jibril niku tugase napa? Tukang ngitung udan ya Rasulullah. Udan sing medhun ning bumi ning munjung niku diitung kalih piyambake saged. Jawabane napa Kanjeng Nabi? Luar biasa he malaikat sing tanganmu ana 1000, drijimu ana 1000, luar biasa. Udan wae sangga itung. Jawabane malaikat tau napa? Niki biasa ya Rasulullah, niki biasa. Sing luar biasa napa? Umat-umat panjenengan direwangi udan-udan gelem kumpul muji jumateng panjenengan ngarep-ngarep ridhone Gusti. Kula ngitung welas asih Gusti Allah, rahmate Gusti Allah diturunke teng ngunjung niki kula mboten saged ngitung. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Jadi rahmat niki welas asih. Muga-muga sing peteng-peteng uripe, peteng-peteng rezekine, peteng-peteng keluargane balik kok kene iki padang kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mboten usah khawatir. Karena apa? Kemuliaan seseorang didapat karena cirih payah perjuangan. Sedangkan cirih payah perjuangan melalui sebuah pengorbanan. Gak ono critane wong kang njaluk mulya, gak ono. Direwangi ngene, sing menang resuk sak obah-obah sing ngobah macul bumine Gusti Allah, bengi macul langit. Lho estu niki. Lho estu. Lah opo bala kok urip kula niku malah tambah abot. Sing marane abot niki pikirane jenengan. Sing marane abot napa? Sing marane abot napa? Pikiran. Dadi ngeten iki camat. Dadi wong niku sing marane ngaboti urip siji terlalu sering melu ngatur Gusti Allah. Nah, jadi wong niku nak ngatur Gusti Allah kudune ngene lho Gusti, kudune lah sing ngudokne sapa? Saged dipahami mboten iki? Mriki napa kampung coklat? Nggih. Lho mboten kula namung maca niku. Berarti mriki usahane napa? Pari napa-napa? Petani durian. Duriannya rokokan apa mboten? Oh, rokokan. Durian tuwa gak enak. Allahumma Muhammad. Nggih. Dados nyuwun pangapunten dikala wong kuwi kok ndekte modale sakmene kok hasile sakmene, lah sing ngudokne sapa? Saged dipahami? Saged dipahami? Manungsa isane napa? Ikhtiar namung donga, tapi jangan khawatir. Aku silahul mukmin. Donga niku senjatane wong mukmin. Utuni astajib lakum. Donga bakal Gusti Allah kabulake. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah iki kan donga ya Allah ya Rabb ning ati apa iya ya. Niki lho. Niki sing marake mboten dadi. Makane napa pikirane disalahke riyin. Dadi nak donga niku pikirane disalahke, atine dileremke, nembe matur pengarsanipun Gusti. Cocok napa mboten iki? Cocok napa mboten? Pikirane lagi ning di atine kemrungsung, donga juga dadi. Saged dipahami mboten iki?
Makanya sing marakne ngaboti urip setunggal terlalu sering melu ngatur Gusti. Sing nomor kalihipun napa bah? Nomor lorone wong sing marakne ngaboti urip siji. Nomor lorone eling-eling niki kegeden angen-angen. Kegeden apa? Kegeden apa? Wong Jawa Mas Tani kegeden empyak kurang cagak. Engko tak tukok niki, engko ngene, engko ngono, engko ngene, engko ngono. Enak ya ngono terus. Milik tangga. Lah niki lho. Dadi dikala panjenengan kegeden angen-angen niki ngabot-ngaboti urip. Mpun to, sing penting dilakoni, sing penting isih dikei urip, isih dikei sehat. Cocok napa mboten? Cocok napa mboten? Lho sampe kula wau mireng kene TikTok. Ya to, wong kok ngomong kere iki piye to? Coba dihitung ginjelmu regane 3 miliar, atimu 2 miliar, ngono kuwi Bu. Oh iya tak pikir-pikir wong kakean sambat kuwi sugih, nak pengen sugih dolen ra apa-apa. La ilaha Muhammad, la ilaha Muhammad. Makanya awak kudu bersyukur nggih, ra usah kegeden angan-angan, sing penting anggere dina iki saya urip, isih sehat, mesem lho Pak. Cocok napa mboten? Bon, sing nomor 3 napa bah sing marakne ngaboti urip niki napa? Nomor 3 selalu sering nonton eleke wong liya. Lah betul. Iya, jadi wong kok senengane nonton eleke wong liya, selalu mbijeni wong liya niki marakne ngabot-ngaboti urip. Leros. Lha iki tenanan. Jadi wong niku kok nonton eleke wong terus Pak. Contone jenengan kekancan sing mbok tonton eleke mesti jenengan kekancane bededeg Pak. Gini mboten? Jenengan kekeluargaan duwe bojo sing mbok tonton eleke bojo, enake mur gemerah kabeh. Ya apa ora? Ya apa ora? Makane sing marakne ngaboti urip napa? Terlalu sering nonton eleke wong liya. Makanya omah-omahmu gak tahu rukun gara-gara kowe selalu nonton eleke bojomu. Rungok kanem bojo salah pisan dieling-eling wae iki lho. La ilaha Muhammad. Makanya nopo rikala panjenengan dalam berumah tangga kok onone gemerah, onone padu, nyuwun pangapunten, mun to jaminan golek rezeki angel Pak. Lha gestu, makane wong kene sing senengane padu karo bojo, rungokkan kupingmu. Nah, iki tenanan, iki kangelan golek rezeki karena apa? Syarat ngedone rahmate Allah, welas asih Gusti Allah dengan catatan muttaba'atul jamaah, bersatu rukun Bu. Lah nak gemerah niki lho, rahmat arep medun gak sida. Allah sallallahu Muhammad. Sing medun malah Walid jadi lah. Kula niku gujuke nonton apa? Bah enek film terbaru apa jenenge Walid jadi. Iki ya Allah bojo wis 4 isih kurang lah. Wong kene yo enek sing bojone akeh. Endi wonge? Ora enek. Kula serak arep golek kene tapi tuwek-tuwek gak sida. Nak tuwek niku bahaya Pak Dan Ramil. Estu bahaya. Niku mau dibuka niki lho tulisannya expired lah. La ilaha Muhammad, la ilaha Muhammad. Saged dipahami mboten? Dadi rikala awake dhewe pengen rumah tanggane awake dhewe ayem tentrem niku pripun? Belajar melihat kebaikan suami, kebaikan istri lebih banyak daripada keburukan. Cocok? Makanya Kanjeng Nabi, konsep rumah tanggane Kanjeng Nabi nopo? Ajaro rebutan salah. Wong padu kuwi gara-gara ajar rebutan bener, jaluk benere kabeh. Makane bentek iki lho, wong wedok iku kudu ngene. Pak, omah-omah niku ampun kakean tuntutan. Ampun kakean apa? Ampun kakean apa? Sing wedok nuntut sing lanang kudu ngene, ampun.
sing lanang yo kudu nuntut ngene, wong wedok yo sing ayu. Jawab penem, ayu kuwi nganggo ragat. Cocok apa ora? Cocok apa ora? Lah iya, lah kowe lho Pak, eneke mur ngangkon ayu terus duit blas ra tau mbok kei. Lah, sing model-model bapak-bapak kaya ngono wonge ya teko. Endi wonge? Mending lambene batik. Lah. Allah sallallahu Muhammad. Niki saged dipahami mboten? Dadi dikala jenengan rodok mbededek karo pasangan, tontonan apike pasanganmu. Oh iya ya, apike luwih akeh daripada eleke. Cocok? Kekancan sami. Ben ora medhot silaturahim, sami tontonan apike luwih akeh daripada eleke. Makane napa kula remen panitia ngenekne acara pengajian, tegese napa bah wong ngaji niku nggo ngatur jiwane dhewe. Kersane napa kita menyadari akan kekurangan, akan kesalahan, akan kelemahan kita. Wong nak ngerti eleke, ngerti kelemahane, ngerti kesalahane, mongko wong mau ora bakal wani mbijeni kancane. Cocok? Jadi tujuannya ngaji niku digo ngatur jiwa, ora panjenengan ngaji malah ngelek-ngelek kono, ngelek-ngelek. Sing biasane kaya ngono wonge ya teko. Endi wonge? Ngaji sregep budal ning ndi, tapi kok isih kaya ngono, Bu? Mun to peteng langite. Paham napa mboten? Iki lho, jare wis melu ngaji teko ngendi-ngendi, tapi isih wani nyacat kono, nyacat mesti wong ning sampingku iki lho, kiwaku iki lho. Kerudung ijo iki lho. Allah sallallahu Muhammad. Allah sallallahu Muhammad. Saged dipahami mboten iki? Saged nggih. Dadi sing marane ngabot urip napa wau sih? Sing pertama, terlalu melu ngatur Gusti. Sing nomor lorone, kegeden angen. Sing nomor telune, selalu sering nonton eleke wong. Kudune nonton eleke dhewe, Pak. Dadi nak jenenge nonton eleke dhewe ora wani mbijeni kancane. Cocok? Sing nomor 4 nopo, Bah? Sing ngaboti urip. Sing nomor 4 terlalu sering ngitung nikmate wong liya. Ngitung nikmate sapa? Wong liya. Tangga tuku apa sithik mbok pikir. Ya toh, lho coba nak iki bengi iki ora pengajian mesti model-model awakmu iki lho Mbak. Iki mrene ning ngarep TV ngowah-ngowoh daster gomblok, ya ora? Nyekeli HP kelek kecut guyon kata. Nyekroli TikTok. Ya. Ning tonton yali-yali karo tobrut-tobrut lah. Nah gawe tontone Walid lah. Iki lho. Lah iki nyuwun pangapunten teng mriku niki lho. Niki sing marakne ngaboti urip. Tonggo nyetori apa sithik, tonggoku tuku kulkase lebok nindas. Ngene wae piye Mas, sesuk awake dhewe melu utang. Ora usah kaya ngoten. Nggih, ora usah sering ngitung nikmate wong. Makane napa konsepe gedhekno syukure daripada gedhekno syukure daripada sambate. Nak kamu melihat dunia, eling-eling. Nak nonton donya, Bu. Nggih. Nak nonton donya niki eling-eling, awake dhewe belajar, awake dhewe ndingkluk. Awake dhewe napa? Ndingkluk. Tapi nak nonton akhirat awake dhewe kondangan. Saged dipahami mboten niki? Saged dipahami mboten? Empunlah kaya ngono. Pomo aku kaya ngene sing ngisorku isih luwih akeh. Makane nak nonton donya kon nonton belajar, kon melihat ke bawah. Tapi kalau melihat akhirat, lihatlah di atasmu. Paham? Paham apa ora iki? Dadi sing ngabone uripmu gara-gara napa? Uripmu mbok banding-bandingne karo tanggamu. Paham apa ora iki? Mbok banding-bandingno beda, Bu. Hasil rezekine dhewe-dhewe. Lah bojone dhewe mur petani, njaluk mobil sing apik, direwangi kredit. Ya ora? Bar kredit gak iso ngangsur, tarik lesing mumet. Lah menho dadi wonge gedhekno syukure. Allah sallallahu Muhammad. Allah sallallahu Muhammad. Pun saged dipahami mboten niki? Saged nggih?
makanya awak di konsep urip pun tok derek Kanjeng Nabi. Pengen keluarga sing apik nyontonen keluargane Kanjeng Nabi, pengen masyarakat sing apik contonen cara bermasyarakat Kanjeng mbun uripe tata kabeh. Allah sholli ala Muhammad, Allah sholli ala Muhammad. Bun, aku tak nyangoni bocah-bocah nggih. Nggih. Pundi sing cah cilik niki setunggal mriki. Setunggal riyen. Nggih, siji lanang siji wedok. Nggih. Ya. Sini aja sayangku, sini. Ya, lah kok akeh men telu. Ya, gak apa-apa telu kene. Pun duduk. Nanti Mbak Miki satu nih mana? Miki satu. Mbak dulu atau Mas kamu pilih warna merah, biru, hijau. Cekel. Warna hijau, merah, biru. Pilih di. Pilih warna apa? Merah. Yo ngerti duit ya wong kene. Ya wes, salam sele, salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kelas mana sinten? Andi. Kelas berapa le? Kelas 6. SD iki. Ngajine tekan apa? Napa? Ngaji. Ngajine Al-Qur'an. Alhamdulillah. Cita-citamu sesuk dadi apa? Sopir truk, Gus. Berarti cita-citane sopir truk. Kok kowe duwe idola sopir truk iki piye? Pengen. Lah yo kok pengen. Apa bapak wis sopir? Mboten saged nyopir. Pak Randu ora iso nyopir. Mboten. Lah kok kowe iso cita-citamu dadi sopir truk iki piye? Pengen mawon. Lah yo kok iso pengen, idolamu sapa sopir truk? Oh, kita gara-gara kowe seranganmu sampita. Iya. Nggih. Wah, ini loh. Makanya nek iso anak-anake dijak ngaji ngeten iki lho, Bu. Biar mempunyai idola. Idolane sapa? Para kiai. Idolane sapa? Kanjeng Nabi. Pun tak dongakne ora mur trimo sopir truk tok, tapi duweni truk. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Yuk ngadeg kowe ngadeg. Selawatan apa sing mbok isoni? Sangone iki. Lah iya sopir truk kok sampai tak yo iso nyanyi. Ya lah. Yo selawat. Alamate anak. Mboten saged. Iso mau apa ndi? Cepet ndi? Apa? Apa? Sholawatnya apa? Sholawat nariyah. Sakit badan. Sholawat nariyah. Allahumma sholli sholatan. Sakit? Ya ditabui. Allahumma sholli sholatan kamilata wa salim salaman damat ala sayyidina Muhammadin tibil qulub. Bihim rabbu wa bihim raib alun-aluni birapa ibu wa husnul khatimi yustasqa
وصحبهم في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل ضال Allah sholli ala Muhammad. Salale. Ya, berarti cita-citane dadi apa? Sopir apa? Sopir truk. Kowe kok ora pengen dadi polisi? Mboten. Lah ngopo? Mboten kesampaian. Berarti sadar diri. Nggih. Le cah bagus, nggih. Dadi daftar polisi niku mboten bayar. Apa meneh sakniki wonten niki wonten pendaftaran Polri lewat jalur proaktif. Niku saking tafid saged, saking juara, sing penting sampai dugine pundi niku namine Popda niku napa namine? Daerah. Niku saged kena dige ngatrol bijine niki. Kranten dalem nggih sami, santrine dalem. Niki alhamdulillah sakniki sampun dinas wonten Brimob. Niku bapak ibuke bakul mie petel. Anake ora duwe. Tapi sakniki alhamdulillah yo ngaji yo dadi polisi. Lho, kowe gak pengen dadi polisi. Nah iso yo sopir truk yo polisi. Ben ora ditilang. Nah, cocok apa ora? Cocok. Lah berarti pengen ra dadi polisi? Pengen. Duh, keren. Pokoke bujukanku masuk le saiki. Nah, aku soalnya nak kowe dadi polisi rencanaku takon nilang mbok-mbokmu iki lho. Lah, soalnya model-model mbok-mbokmu kuwi nak numpak motor ratinge ngiwo menggoke Nengen. ya apa ora? Nggih. Nggih. Ya wis, kowe berarti ngene wae, kowe kelas 6 to, engko mondok ning nggon kowe. Teng pundi? Wonogiri. Nggih. Ya, cedhak ngono. Lho, estu kranten napa kula riyen nggih sami, Pak, Bu. Kula niku mboten paham kalian Gusti Allah. Kula diaturke cilik karo wong tua titip ning pondok SD, SMP, SMA. Kula mboten paham tujuannya apa gak mudeng. Sementing ngaji yo ngaji turu derek kiai mun ngoten tok. Ternyata nopo lulus saking pondok, lulus SMA, nak mondok mboten luluse, santri niku sampai mati. Jadi medal saking pondok SMA daftar polisi pisan katut. Perjalanan mboten paham dikei tanah wakaf sing sakniki kula nggih niki. Sakniki santri lah kok 500 santri munan. Niki angge-angge orang-orang yakin aku ora melu gawe. Lho nak gawe ora boyok ceklek wae dok 500. Jadi anake kula niku sampun 500 dan semua santri teng pondok kula gratis nih, gak usah bayar aku ngono. Tepuk tangan riyen niki. Karena nopo wong arep dadi wong apik kok dadak anggo syarat kakean ra usah. Aku ngono. Sementing gelem melu ngaji, ayo ngaji. Nggih niku tak openi ket SD sing paling cilik niku umur 2 tahun. Gak duwe ibu kula openi. Lah ngatur Gusti Allah ngono piye meneh. Nggih napa mboten? Tapi alhamdulillah niki. Napa bakal jenengan seneng berjuang nganggo cah cilik-cilik karena apa? Anak-anak ini generasi penerus, mereka adalah subhanul yaum rijalul ghad, mereka adalah calon-calon pemimpin masa. Ojo sampai salah arah, ojo sampai salah didikan, ojo sampai salah pergaulan, bahaya. Sakniki lho bocah nom-nom wis kleru jare bekti karo wong tua malah bektine karo kakek Zeus. Ya apa ora? Bektine karo kakek Zeus pengen urip sing instan makanya dolanan slot. Ya apa ora? Jare bekti karo wong tua malah diombe, ombenane anggur merah cap orang tua. Lah, sing biasane ngombe anggur merah cap orang tua bocah ya teko. Lah bocah-bocah L2 super lolok ku jenenge. Lah iki. Tapi anak-anak ini diberikan contoh amarga napa wong sakniki niki dadi wong tua senenge mur gawe tok. Ya apa ora? Senenge apa? Lho, tapi anak niki perlu contoh, Pak, perlu teladan kaya dene Gusti Allah merintahne, tapi yo dikei teladan baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi. Jadi wong sakniki wong tua sakniki aja kakean ngangkon. Lendok ngaji. Wong tuane ya kudune budal ngaji. Tapi ora lendok ngaji, ternyata malah wong tuane nonton TV. Sing biasa nonton TV bocah ya teko. Lendok salat, malah wong tuane dolanan
HP iki lho. Makane aja mbok salahne anakmu cah cilik-cilik saiki dolanan gara-gara nyontoh wong tuane moto melek dolanan wonge ya teko lho kuwi lho Pak. Lah iya, makane anak niki dolanan iki gara-gara napa? Mirsani wong tuane kaya apa. Kula ditangleti, Bah. Kula niku ngandani anak niku gak patek mandi niku gara-gara napa? Siji, aja sampai wong tua niki ngerti eleke wong tua aja sampai ke anak. Contone jenengan padu niku kan bumbune rumah tangga, ngene mboten? Tapi aja sampai ning ngarepe anak. Karena apa? Anak niki ora manut gara-gara ngerti tabiat eleke wong tua. Iso dipahami apa ora iki? Dadi nak padu pripun, Bah? Padu ning kamar, jawilen bojomu, aja ning kene. Yo ning kamar. Lah napa? Kiyu-kiyu. Lah. Kan ya langsung mbok pancal, empuk jeru. Allah sholli ala Muhammad. Allah sholli ala Muhammad. Niki saged dipahami mboten? Saged nggih? Dadi kayak ana contoh, lenduk salat ya wong tuane salat sik. Lenduk ngaji wong tuane budal ngaji. Iki wong tua sing cerdas. Dan yang paling istimewa napa? Awake dhewe nderek Kanjeng Nabi. Lho kula niku kemutan dawuhipun Gusti Allah, yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Dadi wong tua sing cerdas ninggali anak niki mboten tinggali bondo, mboten tinggali pangkat, tapi tinggalono iman karo ilmu. Cocok? Dadi pangkat derajat niki bonus, Mak. Bondo yo bonus, tapi sing penting kecilik didikno kuat nih imane kek ono ilmu niki lho. Nak duwe iman bocah niki ya Allah iki bojone tanggaku gak oleh di WA lah. Tapi nak model-model jenengan niki nak imane mboten enten kan pendak bengi malah nyekroli TikTok bariku nonton story ini tanggane suamiku sedang berangkat kerja malah di WA lagi apa Dik lah. Sing biasane wianan karo bojone tanggane wong ya teko. Ha, mesti pecine ireng. Ah. Lha iki lho. Pecine ireng. Makane napa ayo kayak ana contoh sing apik-apik. Nggih. Cocok napa mboten? Makane tinggalono iman karo ilmu. Lah pripun, Bah? Nek gak iso didik lebokno ning pesantren. Cocok? Ora duwe ragat lebokno ning pesantren Manjung Wonogiri gratis kabeh. Tepuk tangan riyen iki. Dari tegene kula niku SD-ne negeri, SMP-ne negeri, sekolahnya teng pondok sampai SMA, SMK niki. Lah pripun, Bah? Kula seneng ngeteri bocah-bocah niki dia Sallallahu Muhammad. Lah sing jamin sapa? Sing ngangkat derajate sing jamin Gusti Allah. Kula ngrasakne, Bu. Ternyata selama iki aku mondok SD 6 tahun, SMP 3 tahun, SMA 3 tahun, ternyata nopo selama 12 tahun ternyata unduh-unduhan niki. Kula mboten paham, ngerti-ngerti nek sing maringi tanah nyoba, tak kei tanah. Mobil kula niku lho, Bu, diparingi ngiyen. Niki mobil kula niku mboten BPKB-ne. Lho estu, tapi pendak tahun dipajeke mending aku daripada jenengan. BPKB mbok sekolahne ra balik-balik. Lah sing BPKB sekolah rung balik-balik wonge ya teko ndi wonge lho kula niku ternyata nopo kemutan ya dunya dumiman khodamani donya niku manut tunduk Pak dikala awak di temen karo Gusti Allah makanya iso mondok cocok apa ora Cocok. ya mondok ning nggonanku ya Insyaallah nak gak niki enten rencang kula ngene majelis Futuhul Qalbi ngene Gus Saladin ngertos ngendi kuwi ya mondok mriku mboten napa-napa sae mriku Gus Saladin niku alumni Lirboyo nggih dadi istimewa mengke mondok kono gak apa-apa pengen rada adoh mondok ning Wonogiri dalem kapan niku nggih ngaos teng kene Gus Aladin iki nggih mboten patek apal nggih Allah sholli ala Muhammad pun tak sangoni abang biru ijo merah. Yo. Jare pengen jadi polisi coba Pancasila saya. Garuda, Pak. Pancasila. Ketuhanan yang Maha Esa. 2.
kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Oh, tak paringi 100.000. Tepuk tangan Rin. Yo, Andi. Ya, niki perawane, perawan Kalimantan. Perawan Munjung. Mriki hawane adem nggih, Bu. Ya, Dok, salam saya. Madhep rono, madhep rono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmane sinten, Dok? Cahayu. Halimah. Halimah kelas pinten? 1. 1 SD. SD pundi? SD Bitingan. Bitengane pundi? Yo, nggih. Nggih, ngajine dugi napa, Mbak Halimah, Dik Halimah, Nduk Halimah? 2 juz. Juz 2. Nggih, tepuk tangan riyin. Ini iki lho, pokok angger cah cilik-cilik lebokno ning madrasah TPA niku lho, Bu. Ben lingkungane niki sae. Keranten lingkungan niku juga penentu, Pak. Saat ini lho lingkungane dhewe obah sithik. Hai, ya ora. Lagi tontonan sampita pra yo hai terus bendak dina. Ya ora. Niki lho, makane nek iso dilebokne pesantren, lebokne madrasah TPA, kersane napa? Anak mempunyai circle yang baik. Allah sholli ala Muhammad. Nduk, Halimah, cita-citane dadi apa? Jadi dokter. Dokter apa? Dokter. Ya dokter kan akeh, dokter kewan, dokter menungso, Dokter manusia. manusia. Sing arep mbok suntik sapa? Sing mbok suntik ku sapa? Dokter. Sing mbok suntik Pak TNI apa Pak Polisi? Orang yang masih tua. Oh, sing tuwek-tuwek hati-hati suntik karo Halimah rambung gue. Ya wis, Halimah, kamu bisa doa kepada kedua orang tua, Nduk? Enggak. Doa mau makan bisa? Bisa. Coba. Allahumma barik lana fima razaqana wa qina adzabannar. Amin. Amin. Wi doa mau makan. Tapi kula kemutan ijazah kiai kula paring jenengan. Purun mboten? Kersane donga niku saged nyedot rezeki sing liyane. Dadi ngeten. Kiai niku nate dawuh, "Le, doa mau makan kuwi donga umum. Pomo diartekne Allahumma barik lana. Allahumma duh pangeran kawula barik lana nyuwun keberkahan. Fima ing dalem rozak tanah rezeki. Waqina adzabana lan tebene saka genine neraka." Niki donga umum, mboten khusus gumaam tok. Lah niku nak dawuh kiai, setiap kowe oleh rezeki apa wae wacakno Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adza minimal ping 3. Contone kowe dodolan, ya toh? Tapi coba banter-banter untuk bayaran. Allahumma barik lana. Aja banter-banter. Allahumma barik lana wala geger. Ya, entuk rezeki mobil cekelen, ya. Saged dipahami mboten niki? Kersane ben narik rezeki lintu. Ditampi napa mboten ijazahe? Nah, nggih. Nduk, kamu doa kepada kedua orang tua enggak bisa? Allahumma ghfirli wa li walidayya warhamhuma. Bisa enggak? Bisa. Allahumma ghfirli wa li walidayya warhamhuma kama Rabbayani Shaghira. Apal mboten? Ya ora apa-apa cah cilik. Tapi mengke iki Quran lho iman lho ya. Dadi kedae diajari donga-donga riyin. Keranten napa ridhollah fi ridho walidain. Ridhone Allah terletak pada ridhone wong tua. Niki Halimah tak kasih. Kamu biru, merah atau hijau? Merah. Ya.
padha mbokmu wis ngerti ya. Ya. Ya, nggih. Kene sing rondo enek ra rondo. Kula njaluk rondo. Ndang rondo enten mboten? Pundi? Ora calon rondo ngawur. Mun. Pundi sing rondo? Nggih. Tapi miki sing mboten ngagem kabel enten mboten? Calon duda dirungokno aja nonton eleke bojo tapi tontonan apike bojo luwih akeh daripada elek lho ben ra sida padu engko ora sida cerai ya pun di rondone mau 3 rondo kabeh oke berarti gawe klub paguyuban rondo-rondo munjung Ndoko niku pundi? Oh tepe. Di mik endi? Enak ra mik? Ge enek mik setunggal sing wireless. Mboten enten. Ya wis tak ijole nyo, kene kono. Nggih. Ya sing guri wae tak sangoni. Mik sing gelem nyekel mik tak sangoni. Yo. Ngadeg mbok ngadeg ya Allah jan salam rin mbok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmane sinten? Sukirah Pak. Sukirah celukane Yusuf. Sapa Yusuf dong Yusuf. Biasane kuwi to Bu, jeneng Jawa kuwi kan Paino celukane no, Paidi celukane di, Paijem celukane jem, Sukirah celukane suk. Ya Bu Sukirah suk nggih. Nggih, Pak. Jenengan yuswane pinten? 73 pun sepuh Pak. Bonus kuwi Pak. Muga-muga panjang umur amin Allahumma. Amin Pak. Ditinggal garwa pun pinten tahun? Nembe Pak taksih mendak ping kalih. Oh, nembe mendak niku berarti telung mendak pinten? Kalih 11 wulan. Oh, 11 wulan. Nggih. Asmane sinten bapake? Rebo. Nggih, Rebo. Nggih. Niki dina napa? Nggih ditungakne sarang-sarang nuwun hadiah Fatihah kagem para bu muga-muga estu pinaringan swarga langgeng ngarsanipun Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih Bu Sukirah. Panjenengan ngaji ngeten iki menapa mboten? Alhamdulillah remen sangat. Sing disenengi apa? Barokahipun dateng jenengan. Nggih, alhamdulillah dateng dalemipun Gus Idam. Oh, jenengan sering tenggene Gus Idam. Jenengan pun ate ngertos kula. Nggih. Teng pundi? Ning ndi aku curiga iki ya. Teng pundi jenengan ngertos kula? Teng YouTube. Nggih. YouTube. Oh nggih. Mun, dadi pesane Abah kanggo awakmu kabeh, media kalau bisa jadikanlah sarana dakwah. Amin. Sarana nopo? Dakwah. Tapi panjenengan kalau bermain media harus siji dieling-eling. Ojo baperan. Ojo apa? Baperan. Jadi dolanan media monggo sarana hiburan dienggo nyambung seduluran tapi ojo sampai baperan. Ngaten nggih? Pun sae niku pokoke melu ngaji lewat YouTube ngono ya. Waduh soalé nggih. Pun Bu Sukirah panjenengan surat Al-Ikhlas saged napa mboten? Insyaallah. Cobi sangoni njaluk abang biru apa ijo? Tak sangoni loro nakno. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu somad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillah, tepuk tangan riyen. Niki Bu Sukirah enten 200.000 kagem jenengan.
Lho pokok angger gelem wani maju ya kasih ya Bu Sukirah. Matur suwun Pak. Nggih, pundi mike parene kula. Tepuk tangan riyen kagem Bu Sukirah. Alhamdulillah luar biasa nggih munjungan. Yo lagune Padang Bulan sik. Muga-muga sing peteng-peteng urip balik kok kene dikeki padang kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Yo Padang Bulan. Allahumma Muhammad. Lanjut apa rambung? Nggih, pun. Dados awake dhewe niki sampun mlebet wulan Syawal, wulan peningkatan. Peningkatan napa? Awake dhewe kudune tambah sing sae. Wingi wekdal siam masjid-masjid kebak-kebak. Gini apa mboten? Tapi bareng Syawal, ya Allah, salat subuh wae kari perang sop. Gini apa mboten? Niki lho, kudune ditambah tingkat nih. Nggih, kudune tambah tingkat nih, tambah sae tur tambah sae. Tapi kedah panjenengan pahami, awake dhewe ibadah, Ibu, nggih. Awake dhewe ngibadah, nggih. Niku wonten 6 perkara sing marakne ngilangake ganjarane wong ibadah wau. Napa niku, Bah? Situ asya'a tuhbitul a'mal. Jadi ana 6 perkara niku sing iso menghapus ganjarane wong ibadah. Sing pertama napa? Sing pertama istighalu bi uyubi khalqi. Sing nomor 1 nggih, menyibukkan diri awake dhewe niki nonton elek-eleke wong liya. Lho, wau kan sampun diterangke to bahwa sing marakne ngaboti urip ternyata nopo? Sering nonton eleke wong, nonton aib-aibe wong. Ternyata wong sing seneng kaya ngono bahas eleke wong liya teng mriki niki iso ngilangi pahalane wong ibadah. Walaupun sholatmu apik, ngajimu apik, tapi kok model-model senengane kowe nyacat wong liya niku iso ngilangke pahalane ibadahe panjenengan. Saged dipahami mboten niki? Allah sholli ala Muhammad. Allah sholli ala Muhammad. Bun. Lah sing nomor kalihipun apa, Bah? Wa qaswatu qalbi, atine sing atos. Lho. Lah ati atos niki pripun carane, Bah? Ati niki ben iso gampang dikandani. Niki lho. Awake dhewe panganan ati, awake dhewe ya kudu gelem ngaji. Kudu gelem apa? Kudu gelem apa? Kudu gelem ngaji. Ranten napa? Awake dhewe nggih gelem alaikum bi mujaladil ulama wastimai kalamil hukama fa innallaha ta'ala yuhyi qalba mayyita binuril hikmah. Dadi wong sing gelem ngaji lungguh bareng karo wong alim ngrungokne dawuh-dawuhe niki iso ngurip ati sing atos kelawan binuril hikmah, ilmu sing manfaat. Ilmu sing manfaat. Kaya wong ngaji ngene lho. Jenengan kok zak-zak, oh iya ya wah aku sregep wae ngibadahe toko omah lali meneh. Ya ora apa ya proses. Bun, Allah sholli ala Muhammad. Allah sholli ala Muhammad. Bun, jadi carane ben ati ora atos dikandani niki lho, Bu. Anak-anakmu dikandani ngeyel ya kuwi ketoke gara-gara ora tau mbok jak pengajian. Lho, kula wonten salah setunggale anake juragan niku, Bu. Wong tuane bandane ora umum, tapi ngandani anak lho, anake murwani terus. Lah niki pripun, Bah? Solusine kula ken sowan ning kene kiai ngoten. Alhamdulillah keranten gelem silaturahim tenggene para kiai niki lho, anake sakniki sampun dados dokter ditata luwih gampang. Allah sholli ala Muhammad. Makanya nak anakmu dikandani ngeyel jangan ngaji, bojo yo ngeyel ya padha, Pak, jangan ngaji.
Tapi model mbok-mbok iki nak diruyah ora mandi yo, Pak. Lho iki tenanan, mandine nak dikei rupiah, ya ora? Ya ora? Kowe pilih diruyah apa rupiah? Lho, rungokkan, Pak. Ben, la ilaha Muhammad. Ben, sing nomor 3 napa, Bah? Wa hubbud dunya. Wong niku eneke murmu berdonya wae. Nganti lali karo sing kuwasa. Ning teng mriki niki iso ngilangne ganjarane wong ibadah. Berarti pripun, Mbah? Donya niku, Pak. Pun konsepe donya kaya dene ayang-ayang. Gusti Allah niki ibaratnya sengenge, nak panjenengan sing mbok uber ayang-ayange, sengenge ngetutne napa mboten? Ya mboten mungkin sengenge ra bakal ngetutne, tapi dikala panjenengan kejar sengenge ayang-ayange akan mengikuti panjenengan. Paham? Paham? Berarti pripun? Sak obah-obahe sementing obah wancine ibadah tetep mun toto kabeh, Pak. Lho kula niku sami esuk yo dadi polisi sik, patut-patut ngono lho, Bu. Bengi ngaji yo alhamdulillah ketoto kabeh. Niki lho. Tapi sing penting kewajibane ning gone Gusti Allah toto sik. Cocok napa mboten iki? Lah, mun. Dadi sing marane ngilangne ganjarane wong ibadah, pahalane wong ibadah niku gara-gara hubbud dunya, eneke murku berdonya lali karo sing kuwasa. Pun sing nomor selanjutnya napa, Bah? Nomor sekawan wakilatul hayai. Wong kuwi sithik isine gak duwe isin. Contone gak duwe isin pripun, Bah? Tegese ngeten, jenengan nglakoni maksiat tapi malah mbok pamerke. Contohnya kok cah nom-nom iki lho, gandengan karo zange malah digawe story. Ya ora? Kadang aku yo trenyuh model-modele cah saiki lho, modal-modal WA iki lho wani gonta-ganti pacar kok, Pak. Wong kene yo enek. Wonge yo teko. Karena apa? Sekarang banyak pemuda bermental-mental buaya tanpa biaya. Lah. Ya ora? Bon, niki lho. Dadi aja mbok pamerne wong maksiat kok malah mbok pamerke. Mendem kok zak-zako, bariku gelut zak-zako, kecekel polisi nangis. Saged dipahami mboten niki? Saged dipahami nggih? Bon, niku wong sithik isine teng ngarsanipun Gusti Allah niku yo iso ngilangake ganjarane wong ibadah. Bon. Sing nomor gangsal napa, Bah? Niki watulul amal. Sing nomor 5 ne kegeden angen-angen. Dadi wong kegeden angen-angen niku, Bu, niku yo ngabot-ngaboti urip, yo iso ngilangake pahalane wong sing ibadah. Lho dirungokno iki. Makane urip sementing sakniki iso mesem lho, Bu. Syukurana. Sing penting isih sehat. Lah pripun, Bah? Masalah kula niki bertubi-tubi. Utang kula kathah niki pripun? Hei, aja kuwatir. Awake dhewe niki isih duwe Gusti. Hei, isih duwe Gusti. Kabeh niki minallahi ilallahi. Abot uripmu fafiru ilallah, mlayu ning gone Gusti. Aja ya cah nom-nom pedhot karo zange malah mlayu ning nggon dem-deman. Bariku ning perapatan mendem ya ta, gawe story. Hidupku sudah tidak ada arti. Ya. Lebih baik aku mati. Koyok ngono ku story WA diwaca malaikat Israel. Lah, Sherlock bolo munjungan. Lah, tendang rampung nih. La ilaha Muhammad. La ilaha Muhammad. Bun. Sing terakhir napa, Bah? Wadzalimu la yang tahi. Sing nomor terakhire wong niku eneke gawe kerusakan sing dilakoni perkara sing gak ana manfaate niku ternyata napa iso ngilangke pahalane wong sing ibadah. Makane teng sawal niki ayo ditata sing ora apik-apik diilangi. Ngoten nggih? Pun mbok pilih ngoten mawon, mugi-mugi saged manfaat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pun tambah toto uripe jenengan dandani ibadahe dandani sedantene pun to toto aku pengen wong mriki iso mulya donya akhirat. Amin Allahumma liridho ilahi wa disafaatir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Tangan tengene parene dodorin sebelah kiwa ditemplek nih
niki kula syahadatne riyen kersane panjenengan balik kok kene dikei jejeg lahir batine donya akhirate. Amin Allahumma. Ditemplekne Bu, aja diremet masyaallah. Templekno tangan tengen parene kiwa, sing kiwa. Lah niki panggonane ati niku qalbun mukmin baitullah. Niki namine syahadat thariqah. Syahadat napa? Thariqah. Yuk derene Abah, syahidallah annahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum sahidna ala anfusina ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu alla ma'buda illallah ashhadu alla mawjuda illallah ashhadu alla ya'rifa illallah ashhadu annahu haq ashhadu annahu ma'al iman ashhadu annal haqqal abdi ma'as sayyidi fi zamani wahid. Al-Fatihah. Sebelum ini apa-apa labu di seluruh awak. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Astaghfirullahaladzim. Sarang-sarang. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Wa atubu ilaik. La hawla wa la quwata illa billahil aliyil adzim. Wa la hawla wa la malja'a minna wahi ila ilaihi. Ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis la takilni ila nafsi tarfatan ainin. Allahumma bi barakati rabbik firli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Panjenengan dibayangne wajah wong tuane jenengan mengke maturne hajat-hajat panjenengan, bayangno wajah tiyang sepahipun panjenengan sing isih sugeng maupun sing sampun tilar. Mengke maturne hajatin jenengan, monggo sareng-sareng diwiwiti kanthi waosan basmalah sarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Maturno hajatin jenengan kalih bayangne wajah wong tuwa. Ranten ridhollah fi ridho walidain. Ridhone Allah terletak pada ridhone tiyang sepah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan muzina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'il hajat wa durna biha min jami' sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna bi asal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa badal mamat. Allahumma aftah alaina abwabal khairi wa abal barakati wa abal nikmati wa abal rizki wa abal quwati wa abal sihati wa abal salamati wa abal jannah. Allahumma afina min kulli bala'i dunya wa adzabil akhirah wasrif ana bihaqqil qur'anil azim wa nabiyil karim sarad dunya wa saral akhirah rahimi wa ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kirang langkung nyuwun pangapunten. Mengke mawi lewat Wonogiri monggo pinarak nggih. Ketik mawon ning Google napa teng TikTok napa teng YouTube abahe kok ngeten pun medal kathah. Nggih kirang langkung nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.